Mbah miturut jenengan kados Adam niku wujud nopo sane pamelo. Adam bisa dikatakan suwung, mangkane Adam ini suwung. Hawa ki ana. Ya tak jelasnya ya Adam bawa mlebu metu iki lho. Hmm. ya? Dio. Tapi wujud enggak? Mboten. Lah ya makanya tidak bisa dipandang, tidak bisa dipegang dan tidak bisa diraba. tapi wangor apa dong akor nih makanya mbah no jelas ya melebuni Adam bentuknya howo Adam kata suwong howo gimau ono, ono belum tentu wujud makanya nganti ndek kan tak jelas nih lek wong Jawa iso nemokne sing diarani suwong sejati ningono tanpa poham beda ni tan keno kino yang apa. kelas <tienes> loh nggih kelas <tienes> lah suwung sejati ya sing mlebu metu iki ya kuwi sing diarani Gusti Allah Gusti Allah iki suwung sejati nangono mangkane aku kuwi kon ngakoni sing ana tapi ora ana antos sakniki niku mboten enten no kok Mbahno sing si wonten niku e, pripun wajih mukam. Ya nah. sak iki ngene lek Mbahno. Lah lek sak endene dianggap penesak agama, ya silahkan ya Sampai nang pengadilan monggo. Mbahno kan cuma meluruskan, bukan kok kepintar-pinter tidak. Ngono tahu Sing tau gemit panggah tatanane Jawa. Lek wong Jawa nur muhammad Le, duwe lek nabi Muhammad ora duwe nur Muhammad gadah bagi. Heeh, oh, oh, nur Muhammad. I kudu dilurusne lho ya. De nur Muhammad lek kepercayaane wong Jawa sing nguripi menungso bumi kureping langit jenenge nur Muhammad. Lek ora nek sing ora trima kongkon rene Lere aku yoran nyalane arep kita omongi monggo saling mengisi iki gak kena didoli pinter-pinteran ya le cuma meluruskan babakan tatanan Jawa setuju <tuh> ini <tuh> <tuh> jadi enek sing diarani imam Madi, okay. terus Gusti Ahmad, Nur Muhammad, hmm. menjadi satu. Teng, gini rogo menungso. Hmm, rogo <laughs> <Iman, laughs> ni menungso. Imam, Imam Mahdi ni singgerak menungso ke Imamu. Ya. Imam Mahdi ni wujud, Pak? Ya, ura toh. Boten gini? Oh, iskape, oh, oh, samun. Oh, gini, gini, Letaknya di diri kita masing-masing. Lek bodo gelam ngakoni nga orang gulai lo, ya. Gini, gini. Ngakoni. Boleh, Telu-telune ngatunggal ki wis tanpa wangenan, cedhok tanpa singgolan. Nganti sono rono-rono mau kan tuntunane termasuk imam Ha. Nah, terus nuju nang kebenaran karo salah ki tuntunane termasuk gusti amat. Nono lho Nur Muhammad ki mau sing Gusti Amat ki mau sebagai rogone terus Imam imamati sebagai sukmone kan ngono kan Lahi raga sukno Paham Mbah terusane niki Mbah hmm. berarti mamati sosok Mbah niku Ora nah, ya enek sing, okay. sing sosok ya silakan hmm. ya Terus niku Mbah no hmm. neka dajal niku pripun Mbah kan terus dajal niku benjing sampun hari akhir nggih hari hmm. kiamat niku kan dal ya butuh enten saged materi dajal ke Jobo Nabi Isa nah niku pripun Mbah penjabarane Mbahno Besan garae ulangane Mbahno gak kuwi lek lek wong Jawa ora duwe dajal kan sing tak anut sing tak pelajari Jawa ya Le mungkin dajal ki ajarane Arab ngono lho nek tenggene Jawa napa Mbah mboten wonten ki ya ora enak mangkane winginane Mbahno kan ya mbok teko ni tentang siksa kubur ya Ya lek wong Jawa ora duwe perkara Arab, duwe siksa kubur, percaya karo dina kiamat. Ya monggo, tapi Mbahno ya ora nyalahne. Tapi lek wong Jawa ora duwe siksa kubur, kenapa tujuane teko Titiwanci Bali, dadine gak liwat siksa siksa kubur ngono lho Le. Lha sing dikubur iku jelas ya rogone. Mangane lek wong Jawa Bali tapi ninggale ninggal raga. Jenenge ninggal ya. Ninggal raga matine mati rasa. Roh langgeng tan kenaneng. Wah, diarani roh ya kenek, dat ya kenek. Tergantung sing ngarani. Mbah, ten <coughs> ngene Jawa niku kan tiang eh, niku tiyang, tiyang niku kan langgeng bang. Iya, yeah. dadi mboten enten kematian kan. Mm Heeh. -hmm. Ke sakit terlahir kembali reinkarnasi ngerti ya, ya. ada yeah. ngonten singa Eh akan kembali kepadanya orang meninggal itu nanti akan kembali kepadanya maksudnya di pun bani bap. ya saya ingin ini nih lirik kepadanya ku na ya sing diarani yes pegawai nain gak terima okay. nang tuhan ini na, ya okay. ya sekarang ujian di sini kalau ujian ini me terus mengikuti pelajarannya Tuhan ya kembali ke Tuhan tadi. Padahal ajaran Tuhan ini saat dunia ini benar ngono ya. Jadi siapapun sing bener ya kembali ke bener ngono ya. Ya wis saiki tak berarti ini gak sah wong Tuhan ini bisa dikatakan benar, ngono ya. Bahtiaran itu harus sang yang widi, Allah. We, satu satunya benar. Jadi siapa maha benar Jadi, ya. siapa, uh, maha benar bener, we. Jadi siapapun yang ingin kembali ke benar, ya harus berjalan ke jalan benar. Dineh. ayo. Jadi segini dengan adanya Ene Agomo, kui jani kan kangen nuntun bener, loh. Masa Ene Agomo kangen nuntun salah. Tapi kenyataannya kan ndak begitu. Contone sampai enek agama sik nyalahne gayane Gusti Allah. Terus enek agama sik tukaran karo kancane dhewe. Loh, iki nyoto enggak iki? Nyoto, padahal agama kuwi mau kangge mbangun menungso sing saute tujuane kui mau bener kuwi mau. Kan ngono kan? Nggih. Lah ya Saiki aja kok seji agamo ya Tunggal agamo kuwi lho sing tak rungokne nang tipi-tipi anteman. Gelut, Mbah. Lah, <laughs> sing dipela agamo karo Gusti Allah ngono ya. Nggih, tujuane kan enane nganti wong pirang-pirang. Ya wis Le, ya wis. Dongaknoe Mbah No lek sing ora trima, suarane Mbah sing kurang ajar iki kan ngono dianggap kurang ajar silakan ya mbah no siap le seandainya diadili no siap jan 100% siap jadi le, masalah mbah, mbah no diadili maju tak gentar le aku tapi aku membela yang benar ya ini ya le saya gile seandainya mbah no diadili ya mbah no yora maling ya yo. yora ngerampok Orang berjinah, Ora gawe kapitunaning liyan kan ya. Ya pemaparane Mbahno ya ayo wong Jawa padha bangkit ajarane iki kan ngono kan. Lha lek sak ndene engko kono diadili ya aku arep teko sik le sing arepe ngadili Mbahno ki mau. tak tekani lek arep ngadili Mbahno tak tekani dhisik. Tak tekani kowe wong Jawa wong Arab ngono. <tacara> <tacara> Boleh Mbahno wanine ora nyalai aturan negara ya Le. Jane Mbahno iki ingin mem membantu negara, membangun manusia sing sautuhe ngangge tatanan ta ajaran Jawa iki. Kan ngono lo Le, asline mau. Boleh wong Jawa kan jelas dasare ya, Percaya diri wedya nang awake dhewe aja nyalahne. Lek salah akon ana salahmu dhewe, lek bener benermu dhewe kan ka bengok -bengok ye. Ye bengok -bengok ngono ae Sing penting aja gawe kapitonane liyan. Dene apa to lembahno suarane kok bengok-bengok iki. Ya ngimbangi suarane sing bengok-bengok ngono kae. Ngono lho jane iki. ben satu-satu ngono. Kacengi buatan keblinger mbah, jadi nggak kan lurus. Ya maksudnya ngono, undak menyalahkan kok. Padahal kan agama kan tujuannya kan untuk. Uh, ya menyatukan, menyatukan umat. ya. Jalan kebenaran kan seperti itu. Ya padahal. tujuannya kan itu. ya, eh, tujuannya kan menuju ke yang maha benar kan. Kalau konten istilah malih mbah, sing dinamakan wahyu Uh, wahyu ini, ku sak gak benerin maupun Terus, pripun memastikan bahwa semua wahyu yang kita terima itu ada asli dari Allah oh, Tuhan. Wahyu ini kan ya gaib, ya? Le. Okay. jadi ini siapapun bisa mendapat wahyu. Hmm. Jadi, ini wahyu ini enggak menggugurkan ya blog wahyu ini. Jadi, kalau kita ingin mendapatkan wahyu, tani wadah iki ya kudu resik. Makane lek Mbah Buyut Mbah Buyut kae kan ya ngomongi le kurang ana dahar lawansare. Saiki sing tak nggih conto lek like, sampean ngomongi tentang Wahyu nang kuwayangane sing lebih cetha ya. Nggih nggih. Lah kuwayangan antarané karo Ngastina ya. Lek Pandhawa lek golek Wahyu kan toko nang alas. Ii. Ora di, direwangi ora dahar ora sari, gak sorwit, obong nggek guwo. ...khususnya khususe alas ora nang kota lene ya. Ini kan dengan adanya tulus eklase lahir batine ingin mendawat pau wahyu kan penunjian diri. Direwangi melek nganti ura dahar ora sari. Lirih resik ya. Lah terus Wahyune iki golek adah ya ada sing resik lek wahyu kuwi mau wahyu iki goblok. Berarti intine sing <coughs> <yang> tembalo <coughs> sedoyo tiyang niku saged kedunungan wahyu gak? Bisa pinter. <coughs> pinter nggih. No, Hooh, dadi gak bedakne koke. Jane aku kowe wahyu duwe wahyu lho. Wahyu aku kowe menungso sak donya iki mau sing kene diarani Gusti. Bagus sing ati kuwi wahyu lho. Contone Gusti iki mesti dijak ngapusi ya ora gelem. Ki tak logikane. Contone enek wong kelangan pitik ya. Padahal pitikmu sing nyekel Mbahno. Lah terus pura-pura Mbahno ngengkel. Sopo, ya ngengkel, sapa ya sapa kan yo. Tapi sing diarani Gusti ki mesti muni jane sing nyekel aku. Semua manusia punya itu. Ya kuwi sing diarani wahyu wis. Biaran wahyu kesucian ya itu. Gak gelem jah. Jani uang tu minda Arab salah ki kening. Wis jani ngunuki mu salah. Wis ngaku ini jani. Cuma tidak mau mengakui, bah. Lah tidak mau mengakui dan di samping itu tidak mau merasakan. Betai, yo kui mau ragilam ngakoni. Mangan ni lek wis suruh aku langgeng, aku nono. Oh jadi gulai. Kenyataannya uang wis jenggelek ini, kenapa? Mah masih ada suara kepingin manunggali kabulogus gusti wong bintu <coughs> kepinteran Sundulangit langit pintere <coughs> dewi dengan ini kan wis tak jelas nih ya mulai dat terus nganti sifat nganti 6 bulan afengal kan wis manunggal ya enek rogoni enek sukmoni ya wis urip lah terus nganti titi wanci lahir brol rogo sukmo alah wujud aku kowe kita gitu. Jadi ini nganti Allah wujud itu kan proses Gak Gak lho zaman ini Adam bawa gak Daya cipta Kan jelas tuh ada Mahardewa kan daya cipta ya Maka ini nganti Ganesha, Kartike, Farwati bukan lahir itu lah Jadi belum ada bangunan jenenge Kailas Lah ciptaannya Mahadewa, Ulo, tikus, ular, kan liyo liyane kan akeh gajah barang kaya senek ya mbah miturut jenengan kados adam niku wujud nopo sana pambah adam bisa dikatakan suwung makanya adam ini suwung bawa hmm. okay. ya tak jelasnya ya adam bawa melebu metui loh hmm. ono ya Dio. tapi wujud enggak Buten. lah ya makanya tidak bisa dipandang tidak bisa dipegang dan tidak bisa diraba. Tapi uang orang apa dong aku menolong. Mangkane Makanya mbah no jelas ya melebuni Adam tentu nih hobo. Adam kata suwung hobo gimana? mau ono ono belum tentu wujud. Makanya nganti dengan nanti kan tak jelas nih. Lek wong Jawa iso nemokne sing diarani suwung sejati ning ana. tanpo ambedani tan kena kinaya ngapa Jelas toh? So? Nggih jelas. Lah suwung sejatinan ya sing mlebu metu iki ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Gusti Allah ki suwung sejatine ngono. Mangkane aku kuwi kan ngakoni sing ana tapi ora ana. Krono apa Allah wujud asale teko ora ana terus ana bali ora ana. Wilek Allah wujud, lek sing Allah hakiki ngebaki jagad langgeng tan kenane ngowah.